dan moncar sikra kang palatumingal perang campo sanyong adali karena det welateng kota kanyamangkung manguncang nitimencang sangaji micil adenya ngatale wawas Asungara sidam sikaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra werkinsang marudayang Pak Buk bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka bosok dikopyokari betone iku wonten timbalan paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada inggih. Kakang kula wonten dawuh punapi Adi Guru. Sayekti anggen ulun damel karti sambeka. Damel pejahipun Panakawan Bagong menika. Ulun badhe damel ringkipun Kakang Semar. Menawi Kakang Semar inggih tertentu ingkang sakmangke Kakang Semar badhe nandhang lelara badhe nandhang ruga menawi Kakang Semar nandhang ruga ing sakmangke mboten dangu malih Kakang Semar badhe seda menawi Kakang Semar seda Pandhawa ngrantes awit datan nggadahi pamong menawi Pandhawa ngrantes sami nandhang ruga tumuli para Pandhawa tekaning pati tiyang ingkang boten remen kalian pun para Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring anggenipun badhe damel cintrakanipun para Pandhawa katitik wonten mriki sampun katingal pamothaipun yoga ulun inggih menika pun Bathara Kala ha nggih lajeng paduka Adi Pramesti Bathara Guru kadiparan Kakang Narada babar pisan ulun bakal dawuh kelawan Dewa Sarani kula wonten paring dawuh Rama Pukulun babar wisan kinarya ngebyuki kanan ana ing padukuhan mring apus ulun dawuh kelawan jeneng kita kebyakna barisaning para wadyabala saka negaring Tunggul Malaya sak panengkare pisan kabeh kanthi ana jeneng nganti ingkang jijir sendika ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Pikulun Manikmaya lajeng mangkatipun ingkang putra benjang punapa mboyake tang sambung barca lintang tumuli budhal dina iki Kakang Narada punapi ulun suwun supados Kakang Resi Kaneka Putra anganti saklimah sangganing para Durandara para Jawata mandhap wonten ing Madyapada nggih Adi Guru ngestaken dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru di
lamunyo. Mareka den prayetna semuriris sikik. Kuwi saya atos malan cangkeme pake. Ih. Ngunamit pasang Kalimantan B ki Lurah Semar. Piye anu man? Kepareng kula sowanten ngersanipun ki Lurah Semar Badranaya kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Tak tampa tiba padha-padha. Ih. Piye kabare? Kabare Kendali Sada piye? Pangestunipun berkah pamujinipun Kyai Nayantaka sami manggih rayi wilujeng. Rayi apik-apik wae to man, ora ana panjalmane mungsuh to. Syukur binagi sewu bejo kemayangan. Kawonten-wonten ing mertapan manggih ayem-ayem. Datan wonten rubeda setunggal punapa ki Lurah? Ya syukur alhamdulillah. Dos pundi kabare panjenengan? Ya apik kaya ngene iki. Ya kejaman Sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya nganti seprene aku ki kere terus man. Mboten napa-napa. Ingkang penting menika ingkang baku menika dadipun syukuri. Ya. Piye man kabare man? Ki Lurah Nala Gareng. Iya pangestunipun sae. Wes, rambutmu semiran barang. Tuwek semiran barang. Iya menika kula nggih nutupi rambut kula sing pun do putih. Piye? Menika kanggo kula nutupi rambut kula sing pun do putih. Lah napa iki kethek putih, Kak? Wah nggih, Dik. Nggih nyatanipun menika nggih ngaten menika kawontenan kula. Ayo. Senggana eneng apa, Ki Lurah? Piye? Kula menika ngrumaosi, kula menika ngraos. Bilanggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun mapan wonten ing puputing jaman. Teges badhe mboten dangu malih badhe tumapak perang ageng Bratayuda. Jernyatanipun ngendikanipun para winasis gesangipun Anoman menika namung dumugi jaman para putu-putu Pandhawa benjang. Nalikanipun wayah Pandhawa sampun kajumenengaken nata wonten Prajanagari Ngastina. Kamangka kula rumangsa kula ngrumangsani bilanggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun dangu mataun-taun malah kepara mangabat-abat nanging kenging punapa mboten wonten setunggal kemawon dereng wonten setunggal kemawon ngilmu ingkang saged kula mangertosi. Terus karepmu prapta mrene Ki Lurah babar wisan kula menika sampun dangu ingkang kula gadhang-gadhang kawit alit menika benjang punapa ta kula saged nyumurupi. Kula saged mangertosi, kula saged midhanget wedharaning ilmu lepas sangkan paraning dumadi. Gandeng ingkang kula jangkah, ingkang kula rasa trep tuwin pantes mejangaken ilmu lepas sangkan paraning dumadi. Menika mboten sanes kejawi namung Ki Lurah Semar Badranaya. Pramila kula suwonten ngarsanipun Ki Lurah Nayantaka. Kesedua mejangaken wonten ngarsanipun ingkang abdipun senggana. Menapa ta werdinipun ngilmu lepas sangkan paraning dumadi Kyai. Kakyatri sang kapirang ore nanggul kinambet kempit. Dosang retnaning bawana kita kang walang ati. Bel kekuk sak dulita mel Anoman wonten timbalan. Janjane iki lakone apa kowe teka sing ta jaluk apa? Ngoe man. Aku arep mbangun desa kok kowe ngisruh. Lho nuwun sewu. Mbok bilih pancen kula kanggep nyelo-nyelo kula kanggep lanceng nggih mboten napa-napa. Sekinten iki Lurah Bagong badhe nglajengaken nggenipun bangun desa. Kula sumanggaken nanging ingkang baken sak rampitipun menika Kyai Semar kula suwun supados mejangaken ngilmu lepas sangkan paraning dumadi. Piye apike Bagong? Ya wis ora apa-apa. Wong mau jare dewa-dewa arep ngamuk ning kene kok. Engko ki malah Anoman iso dikongkon. Lho, wonten perkawis napa? Kowe ora reti to kowe? Mboten.
Mbok kula diparingi dawuh. Ah engko wae engko ora ngerti dhewe kowe. Senggana. Wonten dawuh ki lho, nek kowe arep ngerti wujude ngilmu lepasangkan maraning dumadi kuwi, kowe luwih dhisik kudu isa ngerti sartane kowe kudu isa medharake ngilmu lepasangkan maraning dumadi. Menawi Paduka Kyai Nayantaka dawuh kados mekaten tartentu kula sampun mangertosi. Dun kula sampun ngregem wedharaning ilmu lepasangkan maraning dumadi. Mbel. Lho kok mbel? Saka rai-raimu ki ketok nek kowe urung dong ilmu lepasangkan maraning dumadi kowe ora ngerti. Lho, kula menika estu kula mangertosi tenan. Jajal. Nek pancen kowe ngerti sartane kowe wis nampa ajaran ngilmu sangkan maraning dumadi. Jal aku tak krungu. Omongo Anoman. Oh ngaten ki lurah ya. Sejatosipun kawruh ngilmu sangkan maraning dumadi menika namung ngrembak babakan gesangipun titah wonten Madapada. Mbuh menika menungsa, mbuh menika kewan. Ingkang sejatosipun menungsa menika gesang wonten ing tigang alam. Leres napa mboten? Mbuh coba meneh. Terusane piye kok bener apa ora? Menungsa menika gesang wonten ing tigang alam. Telung alam sing siji iki menika alam ingkang dipun wastani alam purwa. Alam purwa menika nalikanipun menungsa menika tasih mapan wonten nggawa garbaning ingkang ibu, tasih mapan dereng wujud manungsa dewasa tasih bayi nanging tasih dipun kandhut dening ingkang ibu. Menika menungsa gesang wonten ing alam purwa, lajeng ingkang angka kalih menungsa gesang wonten ing alam madya. Alam madya menika inggih alam kula kaliyan alam panjenengan menika. Teges menungsa menika nglampahi gesang wonten ing Madyapada menika alam madya. Iya, bener napa mboten? Mbuh tak krungu sik kok. Lajeng ingkang angka 3 menungsa menika gesang wonten ing alam wasana. Alam wasana menika menungsa menawi sampun pejah tartemtu dipun lebetaken wonten ing liang kubur. Supados sakmangke pikantuk pengadilaning Gusti Kang Maha Nasa menika ngilmu sangkan paraning dumadi teges menungsa gesang wonten ing alam purwa madya lan wasana menika Kyai. Apik. Gene kowe ngerti? Mangertos. Terus karepmu piye? Kula menika pengin dipun wejang ngilmu pasangkan paraning dumadi. Ya gek njalukan ning bapak. Aku saguh. Aku saguh mejang kowe ngilmu lepasangkan paraning dumadi. Ning ana syarate. Kekudahanipun Kyai Semar menapa? Musuh sing do tekan pring apus kae undurna. Malah ngaten kula nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nala Garing Petruk Bagong do temandang. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ngestake dawuh. Njaluk pamit, Pak.
ora tatanan. Munyuk putih ora pangling tuwekan Anoman. Wis tuwek barang isih pupuran putih. Wolah, keparat. Ayo apa-apamu? Lah kok dadi ki ana wadyabala, tak sawang cat katon cat ora kowe wadyabalane sapa? Iki wadyabala Tunggul Malaya. Kaseting Prabu Dewa Srani. Nampa utusan saka Sang Hyang Manikmaya pringapus supaya dibiyuki Batang Sayuta merga Panakawan Bagong sing pakartine kaya menungsa pidak pejaratan. Lah parat. Marata ngaku kowe sapa? Takon karo aku. Tumenggung Bragal Balukita, Bragal Balukita. Ayo. Wadyabalaning Sang Prabu Dewa Srani. Dasar kepara nyata ayo di. Kowe kok dadi kelithian mampaning pringapus barang. Aja mepalangi lakuku nggonku bakal ngrangket lan Ponokan Bagong. Kowe arep ngrangket karo Ponokan Bagong kudu iso nglundungke janggane Anoman. Babu babar-babu. Lena pangindhak candhak sirahmu bleh tak nggo tambul. Kelakonane ning kene marganing matimu Singalena Prapteng Lalis. Kowe tak candhak sirahmu cokot gulumu modar ilang nyawamu dadi randha bojomu. Lho menungsa ora tatanane parat. Ndel kowe maju yo as kaya ngene iki jalukanmu parang. Sanjak. Weh, Jar weh parang. Sambato. Keprak kok gak menak. Biar candak koyot. Aduh mati. Hot. Dah. Oh, banyak. Oh. Mati aku. Wah. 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 Ya. Wah.
ganti wayang ganti mati aku aduh piye aduh iblis maju pisan nek wong kene. Ha. Wujud kok ngene. Ut. Waduh. Aduh. Wah. Mundur wae, mundur.
Ketiwasan ki Lurah. Ketiwasan piye? Mboten nginten babar wisen. Sekawit kula majeng wonten ing pabaratan campuh kalian wadya balanipun Prabu Dewa Serani. Nalikanipun kula saged ngunduraken wadya balanipun Prabu Dewa Serani ketitik sami nungsang puyang anumbuk bentus gudel bingung. Lah terus nanging ingkang damel giris manahipun Anoman nika ingkang majeng sanes wadyabala sabrang sanes tumenggung wadyabala tunggul Malaya mriku babar wisan sanes. Sing maju sapa? Dewa Srani sanes. Lah terus sapa ingkang majeng? Inggih mriku dewaning para dewa inggih Wang Pikulun Manikmaya. Kowe wedi karo Manikmaya? Tak tandangane kene Anoman. Gek saduli tomel mel. Manikmaya. Kowe iki piye? Aku kok kaget. Sekawit kowe ngamuk-ngamuk, sekawit kowe nesu-nesu. Nganti aku krungu atur saka Anoman yen to kowe utusan karo anakmu si Dewa Serani. Supaya ning ngepyake gelaring baris para wadyabala niatmu arep mblengket arep mikut karo anakku Bagong. Nggih Pukulun. Lah kok sakniki paduka prapta teng mriki rawuh teng omah. Mongko kanthi srana aris mesem guyu terus ngrangkul bapak. Enten apa Pukulun? Niki do mboten jaga perasaan kula soalnya. Ora ngerti pengarepe ngelih ra memangan kok. Direwangi mangan peluk liyane do etel mangan. Ya ming dongaku muga-muga ora keselak garpune. Piye guru eneng apa? Astungkara Sidam sikaring bawana langgeng. Kakang Ismaya, piye? Sekawit estunipun anggenipun ingkang rayi nggadahi niat tuwinancah ingkang kados mekaten menika namung kandhek wonten ing pangucap teges mboten tumus wonten telenging manahipun ingkang arayipun Manikmaya ateges
ulun menika namung badhe anodi dumateng sepinten kekiyatanipun Kakang Ismaya. Ulun menika namung badhe anodi dumateng sepinten ageng palimarmanipun Kakang Ismaya wonten ngarsanipun ingkang rayipun Manikmaya. Katitik malah wonten utusaning adil inggih menika pun yoga ulun pun mayangkara. Ingkang sekawit saged ngunduraken sangjaning para wadyabala saking Tunggul Malaya. Kakang tartentu menawi ingkang majeng utawi ingkang dados mengsaipun Anoman menika para Jawata, tartentu Anoman mboya bakal saged ngunduraken sangya para Durandara. Kakang bocah kok senengane gawe cerita, bocah kok senengane gawe ukara. Lah terus piye? Nek ngono lehmu nganggep lehmu ngluputke karo anakku Bagong iki ora tumus sakjroné batinmu. Nek ngono ora mung kandheng ning pangucap Manikmaya. Inggih kasinggihan Kakang. Jernyatanipun ulun ugi mboya badhe negakaken awit Panakawan Bagong menika tasih atmaja ulun piyambak teka ulun tega ngendhak singara kalawan Panakawan Bagong. Kinarya ijalipun babar wisan Kakang Semar saat majanipun inggih menika pun nala garing kalian Petruk Kejawi Bagong dinten sak mangke ulun kanthi minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya. Kakang arep ngopo? Inggih dep-dep raos tresnanipun ingkang rayi tuwin kula ugi nyuwun pangapunten awit rikala Kakang Ismaya tasih mapan wonten ing Kayiwangan kula tansah gendhak sikara kelawan jengandika Kakang Ismaya inggih Kakang Semar Badranaya. Ora apa-apa Manikmaya. Aku ki ora blereng marang kadonyan, aku ora blereng marang kaendahaning kahanan ana ing Kahyangan Suralaya. Ora sah. Aku mapan ning Madyapada kiri arepa kaya ngene kananku arepa sarwa-sarwi kekurangan, arepa sarwa-sarwi prasaja ning atiku wis ayem, atiku wis tentrem. Ngono. Dadi ora usah dadak ketayan, ora usah dadak kowe repot-repot nganti karo aku tojak munggah Kahyangan. Ora usah Manikmaya. Mbok ya nglegani anak-anake to, Pak. Aku ki pengen munggah Kahyangane. Pak ta terus. Ha iya, nek kowe do arep munggah Kahyangan terus mengko sing gara-gara sapa? Ha ya sakanane. Bojoku ana. Mosok limbukan pindho? Ora apa-apa. Mau limbukan terus kok diteruske meneh limbukane kok sing karo. Lah terus piye Manikmaya? Babar pisan saged mboya saged kersa mboya kersa Kakang Ismaya nala garing lan Petruk kedah purun sartanipun kedah kesdu kula kanthi minggah wonten ing Kayiwangan. Piye Bagong? Apa, Pak? Aku arep dijak munggah Kahyangan karo Manikmaya. Kira-kira kowe nek tak tinggal ngono kepiye? Ya ditinggal ora apa-apa. Bapak arep dijak munggah Kahyangan ki engko ora ya mesti digawani plemper tangga jiwa. Ora apa-apa, Pak, ora apa-apa. Waton kabeh nggone bapak arep munggah Kahyangan kowe kanggo srana anakmu ya aku iki kasil aku arep bangun desa lakonono. Ora apa-apa, Pak. Sing penting mengko bapak bali nggawa wujute plemper tangga jiwa, Pak. Nyan siswa matur marang risang Mahayaki sarwe para kadiparan karasaning Hyang Utipati nek pancen ngono karepmu gandeng anakku Bagong wis nglelani sartane dheweke sago nek tak tinggal dhewe. Inggih Kakang Semar babar pisan ulun menika ugi badhe maringaken wujudipun mlemper tangga jiwa. Nanging langkung prayoga menawi Kakang Ismaya menika
langkung rumiyin kula aturi supados tinja wonten ing Kayiwangan Suralaya. Nek ngono ayo nala Gareng Petra ayo tak kandhi to Le. Monggo Pak kula dherekaken. Ayo Pak tak dhereke. Ngati-ati lho Truk. Bapak karo Gareng. Ya Kang. Bapak pergi dulu. Hati-hati, mulai nanggo wedokan ora. Saya Kang. Wis kok ngene iki terus arep ngopo? Ha inggih kula piyambak mboten mangertos. Lah kok malah panjenengan menika malah negaken dumateng tindahipun inggih menika Kiai Ismaya kalian Ki Lurah Petruk kalian Ki Lurah Gareng. Lah piye wicekno wong can nyate Bathara Guru arep menehi bebungah karo bapak. Oh ngaten no. Ning mungkin dados ning kawuningan. Ki Lurah, ngapa? Adat saben ingkang sampun aja dadekke siji. Dadi adat sampun. Nggih. Sampun ki wong nek nggon aku kono ki. Nggih. Ngapa? Adat saben ingkang sampun kelampan menika pendak-pendak Wangpi Kulon Manikmaya badhe paring bebungah wonten ngarsanipun Kyai Semar Badranaya menika janjanipun namung samudana. Piye maksudmu piye kok aku radong samudana piye? Lagu sesideman kae. Lho senes. Lah apa samudana ki apa? Samudana mriku namung etok-etok, samudana mriku satosipun mboten kababar dados pakarti nanging namung kandhek wonten ing pangucap. Walah ngapusi. Inggih. Terus lah kula ajrih menawi ing sak mangke anggenipun Ki Lurah Semar dipun beto wonten ing Kayangan mriku namung badhe dipun gendhak sikara tumuli mboten siyos dipun paringi bebungah mboten isa diparingi wujudipun panutangga jiwa malah Kyai Semar dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka menika ingkang kedah dipun ngantos-atos lho Ki Lurah. Ora kowe mbok aja ngawur to man kok ngedeg-degi aku lho mboten kateges kula mriku ngedeg-degi mriku babar pisan mboten. Awit kula piyambak menika ugi sampun nate midhanget pangandikanipun Lurah Semar Badranaya bilih jatosipun Iwangpi Kulon Manikmaya menika mboten lahir batos tuwin mboten mathuk mboten remen menawi Kyai Semar Badranaya tesih gesang mring Madyapada Ki Lurah kagatri sang kapirango rinangkul kinempet kempet sang retnaning bawana ya keto kang malang ati ya keto kang kutu gareng. Walah kaya terus piye iki? Sampun ngantos waskuwatos menawi ing sak mangke Ki Lurah Semar Badranaya sak kadang jengandika nggih menika pun Ki Lurah Nala Gareng Lurah Petruk Kantong Bolong badhe dipun gendhak singkara awit tartentu wonten sampun badhe wonten ingkang mbelani kalian ingkang Rama lan para kadang-kadang jengandika Ki Lurah. Terus apa sing mbelani nek aku kaya ngene iki? Kok ya mau ki dadak tak tegake kok ya mau dadak tak keparengke. Ngerti tak gondeli. Nuwun sewu. Kula kinten jengandika Ki Lurah Bagong piyambak saged nrenggalangi marang niatipun Sanjiwang Manikmaya ingkang boten prayogi. Maksudmu
kula aturi lerem sawetawis kula badhe nyabda wujudipun Lurah Bagong supados sak mangke saged minggah wonten ing Kanyiwangan Suralaya kanthi gampang Lurah. Aku arep dadekke apa? Manut aku kowe man. Karang kowe tak mongkon biyen kok ya man. Iki. Lah menawi sampun wujud kados mekaten menika tartentu sing ngandika Sang Lurah Bagong saged munggah wonten ing Kanyiwangan Suralaya kanthi gampil. Aku dadi apa ya? Panjenengan dados panengah Pandhawa Raden Arjuna. Awit Raden Arjuna menika gadhah wewenang munggah wonten ing Kanyiwangan menika mboten badhe wonten sarosikunipun, mboten badhe wonten inggih menika walatipun saking para Jawata. Heeh ning mengko nyetrum e. Ah terus iki piye? Lah inggih nuwun sewu karang kawontenanipun Jawa. Heeh. Grane kodanan nyetrum cangkem majegrak. Aku dadi Janaka iki man. Sing andika mriku dados wujudipun Raden Arjuna. Wela dalah. Wong ilahing lho. Kok ilahing pripun? Janaka iki Raden Janaka mriku mboten kok ngilahing. Wong ngilahing mriku dewa. Jagat pangesungkur wayah loro jagat. Wasisaning Bathara. Lam-lam parjiwat. Boyo mirat boyo ingsun. Sun remet dadi bataku. Kakang Senggono. Kok yo ngawur. Yo kleru kok yo. Senggono sakulina. Ayo. Sampeyan menika kok ya sing aneh suwantene coba. Iya. Ayo. Kakang Anoman wonten dawuh Raden. Ndak suwun supaya sira Kakang Senggono njaga mangkanen ana ing Pedukuhan Mringapus. Mergo sumeneng aku bakal lumarep ning Kanyiwangan Suralaya. Bakal suwenongsaning wong pengulun manekmu. Mergo ndak rasa nggon Kakang Semar boyong ning Kanyiwangan kuwi mengko ngomong bekal digawe cinta kengrenah pacing Kakang Semar bodho. Nuwun sewu panjenengan menika guneman napa kombang ajeng isep madu. Ah wis ya pokoke ngene wae tak budal aku. Nggih ngisraken dawuh. Lajeng kula kedah menapa? Kowe tak kon jaga pring apus. Iya. Aja ngasi ana cerita sumuruping dom kewalik. Dom sumuruping cerita ingkang blaber ning daratan. Daratan kok jaratan. Enggak, ya kuwi pokoke. Wah, jan wis rumasaku kok. Terus aku nek wis munggah kayanganku aku terus piye? Iya. Matur kemawon bila badhe mboyong wangsul Kyai Semar Badrana ya ngono. Iya. Nek ora diparingke menawi mboten dipun paringaken jengandika mriku nggadahi kadigdayan. Tartemtu ing sak mangke saged ngamuk wonten ing Kanyiwangan Suralaya. Wel apik. Gaweanmu kok apik timen. Nggih. Menawi mboten sae senes gawean kula. Heeh. Wis ngono wae aku tak munggah kayangan. Nggih. Tak jaluk kanthi banget reksanen kanan Pedukuhan Mringapus ya man. Nggih. Ngestaken dawuh sing andika Lurah Bagong. Heeh.
Aku kudu gawe cara. Panakawane do lunga iki. Terus sing gara-gara mengko sapa? Tak njupuk gaman mbok menawa kene ana gaman. Walah iya ning ngarep. Walah. Iblis iki. Walah iki. Wah. Rumah saku aku arep kethek kae pinter iso gawe apa-apa. Tak sebdane ben dadi wujud Panakawan ben enek sing gara-gara mengko. Modaro tok seleh ngendi ra. Mari kita lihat panjak kebingungan menika. Diarep bingung ta dengek ngendi. Kok senengane ndeleh dhewe kok. Ora mat. Ora pertilen nyimpen. Nggih. Urung tak badarke nek urung ketemu. Wes. Kayone Parwasa jate Pangira caket Gedeng Pinaryaro mampir pratapaka kembang lintang salaka langit apa surya lanteng kasirat punan hutan puncak ngangkasa bumi bengkak pradewi ayate bayu bajra pates manis lampu mas lampu
dhewe kajibah ngenteni Mas. Heeh. Aku mung kedadian saka wujude lading iso dadi menungsa. Aku yang rumangsane agike ana lading duwe perasaan. Ayo ora apa-apa witekno kewajiban kok, Gong. Heeh. Ya, mangga dipun lajengaken. Nyuwun gunganipun pinjalipun, Mbak. Mbak Yoga. Ya, Mbak Yoga. Ya. Dientekke, Mbak. Patis manis dan ucap Alhamdulillah ya, Truk. Iya. Diberkahi banyu sing gumrajak sekan dhuwur. Lah ya, kabeh iki merga iki mertandake yen to dongane para warga masyarakat ing lingkungan Merakrejo iki wis dikabulke dening Gusti Ngarya Jagat. Heeh. Wah, jan elok tenan kok Mas Gareng. Apa? Luar biasa tenan. Ning atase lingkungan sak RW lho iki, sak RW 8 iso nganake acara elake kaya ngene. Iya. Cerakku kono kaya ana kok. Sak pedukuhan wayangane ra tau. Pal-pale ming dangdut. Ya ora apa-apa ngono ki. Desa mawacara negara mawatatang ibarate. Lah yang ibarate ra ngono kowe. Iya. Gandeng mambengi kowe ora gelem nembang, saiki kudu nembang. Aduh. Aku tekan nembang opo kae? Ora iki kok wayange nganggo iki, biasane ora nganggo iki. Awitekno wong wis mengawan wis nganggo sing jambon. Ya ora apa-apa men variasi. Variasi. Terus kowe men ngetokke nek dalange dalang serep. Heeh. Tur iki ya ora ming iki. Lho. Lho kowe jane oh iso akeh meneh lho kowe. Mek mung kono kawan kowe tak gake sak trek. Iya. Dadi nek lakon kembar-kembar kuwi sak ewuan. Sugeng dalu